Pure krembaka adat budaya kang atilung yakti sampe dimrepun
mangusa umyong ambreng kadi karunaning kaswasih aning marga memalakum mitering ratsaya nglangut gaweng kunjajah negari mubeng tebining samudra semengko anggraning wukir hanlasak wana wasa hanlasak wana wasa tumuruning jurang trebih begegek ugek sadulita mel judeg bebek rasaning Semar bingung nganti balulungan nggonku ngupadi cara mrih jagat iki bisa
bali maujud kaya wingi uni. Bumi saya panas. Panase bumi merga kalepetan dosane menungso. Dara, daraku para Pandhawa lekes padha mungkur saka kiblat. Momonganku Pandhawa lah kok padha minger saka bebener iki kepiye? Lila ninggalke praja. Betake mung kepengin geguru marang sipating Brahmana sing ora cetha. Dan Semar badhe budidaya, kula badhe ngupadi cara mrih waluyaning jagat Nusantara Jawi. Jumangkah anggro sru sesumbar, lindu bumi goncang ganjeng. Kumaludok guntur katon. Dereng rajoyong langut kawengku jajanegari, kawengku jajanegari. Adalah lamun tora Samar penyawangku iki sajak Kyai Semar Badranaya. Ora pangling penyawangku iki sing arane Semar Badranaya. Semar, kowe kumleyang saka Dirgantara merpegi kelawan aku. Janjane ana wigatining perlu kang kepiye mara dage prasaja kandhao Semar. Begegek ugek sadulita mel. Iya. Semar Badranaya ya Nayantaka ya Ismaya iki menungsane. Coba aku tak takon apa bener kowe iki sing diarani Begawan Surya Dadari? Yen pancen luput panduluku, luput penyawangku diagung pangapura luwih dhisik. Ya. Ala tanpa rupa ya iki sing arane Begawan Surya Dadari. Dadya lakune reku cegadahar kelawan gule, lawan aja sungkan-sungkan hanggoko sawetawis. Surya Dadari, Semar Badranaya kepiye? Coba aku tak takon. Apa bener momonganku Pandhawa padha geguru marang kowe? Semar iya.
Ora ndak selaki para Pandhawa padha geguru karo aku. Momonganmu para Pandhawa padha nyecep kawruh saka Begawan Surya ndadari kanthi cara guyub kumpul ana negara Ngastina. Mula sing gedhe pangapuramu ya mengko dhisik. Aku durung bisa paring pangapura marang kowe yen durung cetha kanthi gamblang saking lelakon. Coba aku tak takon. Perlumu apa nganti ngumpulke para Pandhawa? Geguru ya gene nganti nganggo cara ninggal negara Ngamarta. Semar. Aku kepengin para siswaku, para muridku iki mateng kanthi tenan nggone necep kawruh kautaman, nggone necep ngelmu saka Begawan Surya ndadari. Ngene dhisik. Yen Pandhawa wis padha mateng nggone necep kawruh marang kowe banjur butuhmu apa? Semar. Kanthi golong gilik gembleng mateng nyecep kawruh saka Begawan Surya ndadari ing pangajab Baratayuda Jaya Binangun bisa kelakon wurung. Yen perang gedhe wurung tan wurunga jagat iki tentrem, jagat iki krasa adem. Mengko dhisik Surya ndadari, aku tak tekon meneh, sing diarani perang kuwi apa? Semar. Perang ya perang. Perang kok takok apa iki piye to kowe iki? Yen pancen kowe nyata Brahmana kang kesdik, wong sing pinter, sak mestine ngerti jatining perang Baratayuda Jaya Binangun iki kepiye. Perang ya perang Semar. Perang kok mbok tekokke, perang iki ya gelut. Saduk jotos, adu pusaka. Sing tak tekokke udu mung perang, ning sing tak takokke perang Baratayuda Jaya Binangun. Yen kowe ora ngerti, aku sing bakal sajawara karo kowe. Marmoden taberi kulup hangulah lan tibing atirina wengi den hanedya pandak pandu ing dumadi Surya ndadari. Semar Badranaya kepiye? Ngene, sing diarani perang Baratayuda Jaya Binangun iki perang suci. Sapa nandur bakal ngunduh, sapa nggawe wenang duwe. Lah kok arep mbok urungke iki jan-jane ketemu nalar pirang prakara. Sing diarani nandur ngunduh, gawe wenang duwe, utang wajib nyaur. Kuwi bakal ginawa sajroning perang Baratayuda Jaya Binangun ana madyaning Tegal Kurusetra tempuking Pandhawa karo Kurawa. Ya gene tak arani kena kaya mangkono iki mau jalaran wis dadi hukum ana jagat raya, sapa utang wajib nyaur, nyilih balikke gawe wenang duwe, nandur bakal ngunduh. Apa sing mbok tindake dina iki besok dadi unduh-unduhanmu. Kuwi ora bisa diselaki meneh, jalaran hukum ning donya iki eneng papat. Siji hukum alam, angka lorone hukum adat, angka telune hukum negara, angka papate hukum karma. Sing telu iki neng diselaki, neng diwiradati, ning sing siji iki lho Surya ndadari. Nalare piye Semar? Yen hukum alam kena diwiradati, contone
panase srengenge kena diselaki, kena disaringati nganggo cara pepayung, nganggo caping, nganggo topi, nganggo kudung lan sapiturute. Ning yen to hukum adat contone sedekah bumi wajib nyembelih kebo yen petinggi ora ndek dhuwit ya iku iso disaringati nganggo tuku ndas kebo sak buntute. Contone ngono. Ning yen to hukum negara, ya. Iki sing perlu tak kandhake. Iki gawat meneh iki. Hukum negara iso disaringati, iso diselaki. Contone wong mateni tanggane dihukum 10 tahun. Yen sing mateni mau wong duwe dhuwit akeh, hukum iso dituku. Janjane dihukum 10 tahun bareng dituku nganggo dhuwit. Tukang adil, juru adil kae hukumane iso didunke mung kari seminggu. Ayo. Sing pungkasan hukum karma. Surya Dadari rungokno. Yen perlu catetono. Hukum karma sapa sing gawe menang duwe nandur bakal ngunduh tumindakmu, prilakumu sing bakal dadi unduh-unduhanmu. Coba. Saiki wis akeh wong sing padha kelangan prikamanungsan, angka lorone prikabangsan. Ilange prikamanungsan, contone saiki ana lelakon wong tua tegel mentala karo anake, semono uga anake tegel mentala karo wong tuane. Wong tuane tegel mentala mateni anake dhewe iki ya akeh. Rumangsa nglairke jabang bayi. Tur rumangsa ora eneng sing ndakoni bayine lair precet terus ditekak mudar. Ning kene ya ana. Saperangan meneh anak sing tegel karo wong tuwa. Anak jejaluk apa wae yen ta ora disembadani wong tuane dipateni. Ning kene ya ana. Isih akeh conto sing batak kandhake karo kowe mula Baratayuda Jaya Binangun nadyan to kowe nganggo cara 1000 cara kuwi ora bakal bisa mbok wurungna Surya Dadari. Kagiat risang kapirang urin nangkul kinempit kempedu sang rotnaning bawana yogi tukang malangati yogi tukang nesing tias yogi tukang kudu kering Semar aja mulang kaya kiai iki wis sugih ngelmu sugih kepinteran yen aku ora sugih ngelmu sugih kapinteran aku ora bakal madhep paguron ana negara Ngastina. Nadyan to kowe ngaku pinter yen pintermu mung kanggo minteri bangsamu dhewe. Pedah apa aku ngakoni yen to Surya Dadari iki salah sawijining brahmana kang kesdik dudu karepe dhewe kowe. Minggat apa ora? Hah. Wong kae nek ora disingkirke malah kurang ajar kae. Yo.
bakal tak tamani aji pengabaran. Kira-kira ampuh aku apa ampuh kowe Semar Badranaya? Mudar kowe. Ayo. Siji Ratu Momo loro. Mudar tibamu Semar. Jojo muntap lir kinetap duka Yayasini bijojo bang mawingo wingo wengis hidepnya mangala cakra ini adalah jebul anak Prabu Duryudana merpegi kelawan pun bapa nggih
Nuwun kasinggihan duh Bapa Peremban. Lepat jagung pangaksami hawit. Kebara randat praptaning panjenengan ingsun Bapa Peremban. Wis ora dadi baya pangapa. Iki Begawan Duna. Lore somorante. Palu kentas dimbal manyar-manyar manuk pritabutut majog ya. Iki sang penewan inggih Begawan Duna ingkang kepang sowan wonten ngarsa Jengandika. Patih Sengkuni. Kula wonten timbalan dawuh kadosa pundi sang Peremban. Iki ana lelakon. Lagi wae Semar mentas saka pengarepanku. Cethokan ringe glo. Semar teka maha wigati kepengin murungna nggonku padha ngumpulke antara Pandhawa lan Kurawa. Murungna nggone darbe pangajap Pandhawa rukun karo Kurawa satamamahanani tentreming bebrayan ademing swasana mula Semar keneng ndak arani dadi pepalang gegayuhane Begawan Surya ndadari. Nah iki nuwun sewu mbok menawi perkawis Semar kula kinten wajib dipun singkiraken. Malah kepara wis tak tamani aji pengabaran. Siji ora tumama, loro. Lajeng sakmenika Semar wis mbuh tibane ora weruh aku. Kakang Durna. Dek Juni, piye Dek Juni? Mungguh tinemumu. Sing diarani Semar kuwi merga pamonging Pandhawa. Nadyan to keton mesam-mesem ning sejatine ora bakal samar tarsarta kesamaran marang mubah musi ing kahanan kok dijeni. Mula kang saka kuwi janjane munggo tinemuku Semar teka iki wis bener. Jalaran Pandhawa ki momongane, ya. Semar kuwi abdine pamonge. Mengko dhisik. Janjane kowe iki rombongan ngendi? Ana lelakon kaya ngene kok ya semune kowe sabira karo Semar, kowe ora duweni rasa antep marang Kurawa, kowe ora duweni rasa setya karo anak Prabu Duryudana. Aja kaya ngono kuwi panemumu. Nyatane kowe kaya ngono kuwi. Janjane iki rombongan ngendi? Ya wis genah rombongane dhewe mangkat kok malah mocok kono-kono iki piye kowe? Tiwas tak gawe iki seragam anyar ukuranmu apa wis tak cateti. Jak nganyari seragam kok melu kono-kono iki ra ya. Ora perkara aku ora setya karo anak Prabu Duryudana. Ora sabela karo murid-muridku para Kurawa iki ora ning sejatine aku ora yo mbok jaluki panemu. Begawan Durna kudu wajib bisa madeg ana tengah-tengah. Ora abot kono, ora abot kene, ora antep kono, ora antep kene. Ning aku bisa dadi wong sing mapan manggon ana tengah. Bisa biji ndi sing bener, ndi sing luput. Benere kepiye lan lupute kudu dikapake. Iki Begawan Durna wis ora usah dadak kakean wuwus. Janjane aku wis tak ampet yah mono yah mene. Ngampet apa? Tata lair Durna iki setya karo Kurawa merga rumangsa ditetuwuk. Ditetuwuk iki tegese diwewarek. Ulu pawetuning bumi Ngastina. Njaluk apa nang Ngastina nyatane ya kasembadan kowe keturutan. Ning tata batin Durna iki ora setya, ora duweni rasa antep babar pisan marang negara Ngastina. Ora duwe rasa setya sarta rasa tresna marang anak Prabu Duryudana. Cara aku tinimbang kowe dadi wah kedondong njaba keton klimis jero bumu ning cengingi. Tinimbang kowe kaya ndok njaba putih jero kuning. Cara aku luwung semingkir saka kene. Jalaran negara Ngastina wis duwe brahmana anyar, duwe pujangga sing isih kitis-kitis. Gambar eneng dluwang. Karepe piye? Pethuk anyar sing lawas dibuang. Wis ora usah dadak kakean
gunem sing tanpa guna. Nek janjane kowe iki isih setya karo ning kene, tak sumanggana Kakang Durna tetep pinarak ning yen to kowe ning kene wis ora jenak. Semingkir saka negara Ngastina luwih apik Kakang Durna. Nalikane ireng dalu wong agung mangsa semedi sirep kang balawanara Paman Haryo Sengkuni nuwun kula wonten timbalan dawuh kadosa pundi nggih Bapa Penemban Duna pujangganing kraton negari Ngastina sampun tindak cetha kejuwil penggalihipun pun jarke mawon tinimbang negara Ngastina kakehan brahmana sing ora guna kedhiwung Kakang Durna menika dipun singkiraken mawon dasarmu apa Paman Haryo Sengkuni sakmenika nedeng-nedengipun program efisiensi timbang bayari brahmana pirang-pirang nek ora nyambut gawe luwung siji wae nek sing genah efisiensi sedaya kemawon dipun pangkas lho nggih ning matur nuwun wayangane ora keneng efisiensi babar pisan Bapa Penemban Durna sampun tindak sang Penemban nuwun kula wonten timbalan dawuh mengkah pemanggih kula menawi Bapa Penemban Durna tindak lajeng swita dateng mriko-mriko tertamtu samangke saged kinarya ringkihing praja Ngastina jalaran daya kekiyatanipun Kurawa wonten astanipun Bapa Penemban Durna lajeng keparengipun anak Prabu Duryudana kadosa pundi Paman Patih Haryo Sengkuni kedah mujung laju tintahipun Bapa Penemban Durna saged dipun reripih kene saged wangsul wonten negari Ngastina makempal dados tunggal nunggal jiwa, nunggal raga, nunggal rasa, nunggal cipta budi lawan karsa menawi tetela kados mekaten kula amung rumaja dhateng lekas paduka kok kirah anak Prabu Duryudana gumelarang beki
Yo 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 yo. Yo yo yo. Ayo. Aduh Bathara Agung kang amurwa bumi